yen ngono beda rasane atiku yo Mas Safi dino aku kelingan dirimu duduk kamas tambah nono rasa kangenku kasmaran gawe ati tatapan kasmaran solahe koyo wong edan kasmaran monggo jejer kandyo mantene muka bisa dadi kasunyatan kasmaran gawe ati tatrapan kasmaran solahe iki lho jejer kandyo mantena muka bisa dadi kasunyatan apa iki aku kasmaran ora doyan mangan apa maneh dolan tan sami kerakan dirimu seorang doang ayu imbang ono rasa tresnoku apa pancen ono atimu mas yen ono beda rasane atiku saben dina aku kelingan dirimu dodo kang mas tambah nono rasa kangenku kasmaran gawe anti tratapan kasmaran solai kaya ngedan kasmaran jejer kandia mantena muka bisa dadi kasunyatan apa aku iki kasmaran ora doyan mangan apa maneh dolan tan sami kelakan dirimu seorang doang ayu imbang ono rasa tresnoku apa pancen ngono atimu mas yen ngono ora beda rasane atiku saben dina aku kelingan dirimu dodo kang mas tambah nono rasa kangenku kasmaran gawe ati tratapan solai kaya ngedan kasmaran jejer kantia wantena muka bisa dadi kasunyatan kasmaran gawe ati tratapan kasmaran solai kaya ngedan kasmaran lungguh jejer kantia mantena muka bisa dadi kasunyatan apa aku iki kasmaran ora makan apa lali dolan tan sami kelakan dirimu seorang doang ayu imbang ono rasa tresnoku apa pancen ngono atimu mas yen ngono ra beda rasane atiku saben dina aku kelingan dirimu dodo kang mas tambah nono rasa kangenku kasmaran gawe ati tratapan kasmaran solahe koyo wong edan asik-asik kasmaran jejer kandyo mantenan muka bisa dadi kasunyatan kasmaran gawe ati tratapan kasmaran solai kaya ngedan kasmaran
iki kasmarane ora doyan mangan apa maneh dolan tan sami kerakan dirimu seorang doa ayu imbang ana rasa tresnaku apa pancen ngono atimu mas yen ngono ra beda rasaning atiku saben dina aku kelingan dirimu toto kang mas tambah nono rasa kangenku Oh kasmara agawe ati tratapan kasmara salahe koyo wong edan kasmara lomo cecer kadya mantena muka bisa dadi kasunyatan kasmara agawe anti tratapan kasmara olahe koyo wong edan kasmara jejer kadya mantena muka bisa dadi kasunyatan apa aku iki kasmarane ora doyan mangan apa maneh dolan dan sami lerakan dirimu seorang doang ayu imbang ana rasa tresnaku apa pancen ngono atimu mas yen ngono ra beda rasaning atiku saben dina aku kelingan dirimu toto kang mas tambah nono rasa kangenku kasmara gawe ati ki tratapan kasmara solae kaya wong edan kasmara lunga jejer karo matenan muga bisa dadi kasunyatan kasmara gawe ati tratapan kasmara salahe kaya wong edan kasmara jejer kadya mantena muga-muga bisa jadi kasunyatan wong yen lagi gandrung ra peduli mledose gunung wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir not yen lagi bokeh ire wangi rete jarine wis jodoh apa-apa duwe wong loro wong yen lagi kesitan peduli donya kiamat wong yen lagi nangis ra peduli lagi inflasi natyen ra duwe duit ire wangi kredit jarine wis jodoh apa-apa duwe wong loro ireng bangir duwe sapa de ireng bangir yo duwe lambe tipis duwe sapa de lambe tipis yo duwe mas nyantis duwe sapa de jenggot nyantis yo duwe sukses selalu mas Kenji asik sapa de bangkeane yo duwe iki piye de duwe sapa de mestine ono sing duwe iki piye de duwe sapa de mestine ono sing duwe iki piye de duwe sapa de mestine ono sing duwe iki piye de duwe sapa de mestine ono sing duwe yen lagi gandrung rabedul brodose gunung wong yen lagi Yuk, masang sing kasih biar legolan biar perang nuklir natyen lagi bokeh kire wangi rete jarine wis jodoh
apa dua wong loro wong yen lagi kepikir ra peduli donya kiamat wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi anatyan ra duwe duit direwangi kredit jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro Allah Allah irung bangir dua sapa dek irung bangir yo duwe lambe tipis dua sapa dek lambe tipis yo duwe jangkut nyatis dua sapa dek jangkut nyatis yo duwe Allah bangke aneh dua sapa dek bangke